Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dengar sanipun para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, paring kawelasan dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga nikmat kawelasane Allah dumateng kula lan panjenengan sedaya para wau menawi kula lan panjenengan sedaya niku ngitung boten saged ngitung. Monggo kelolaan panjenengan sedaya kita syukuri bikaulina alhamdulillahirrahmanirrahim. Salawat salam kita aturakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang kita tunggu-tunggu syafaatipun, pitulunganipun awitpun kau dinten atas bijak wonten ing dinten akhirat. Muga-muga kelolaan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Selajeng dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaten. Allah yu'akhiru syai'an min faraidillah li'ajlil kasbi. Wala yadkhulun naqsu fiha wala yu'dhi ahadan min khalqillahi li'ajlil kasbi. Wa ayyaksuda bi kasbihi istighfafan li nafsi wali iyalihi wala yaksudu bihil jam'a wal kasrata Allah yajada nafsahu fil kasbi jiddan Allah yara rizqahu minal kasbi wa yara ar-rizqa minallah wal kasbu sahabat. Atasipun ngeten Allah yu'akhiru syai'an yenta aja padha ngakhirake aja padha ngendi-ngendi sapa sira kabeh ing perkara ingkang dipun wajibaken dumateng Allah kalih Allah kagem awake dhewe li'at silil kasbi krana arai nyambut gawe. Allah yara Allah yu'akhiru syai'an min faraidillah li'ajlil kasbi. Jadi orang kena ngendi-ngendi perkara sing diwajibke Gusti Allah kok mung sebab kerja. Jadi misalnya ana wong supaya salat, wah aku nggih kerja. Jadi ngendi-ngendi salat. Ngendi-ngendi mengakhirkan ngerekake perkara sing diwajibke Gusti Allah malah ngeboti perkara sing ora diwajibke marang Allah. Contone li'ajlil kasbi krana arahe kerja. Kadang-kadang wong kerja kan ngoten. Wah kowe kerja engko wae kan ngoten. Kudune iki senajan aku kerja iki wajib diwajibke dening Allah. Ya kudune wajib sih. Dene engko ikhlas mbok kowe sepenting iki kewajibane Gusti Allah. Tak disikne. Leren kerjaku aku tak ibadah ning Gusti Allah khusus ngoten. Soale kerja niku mungkin ibadah, tapi ana ibadah sing luwih khusus ngoten. Wala yadkhulun naqsu fiha wala yu'dhi ahadan min khalqillah. Di wala yadkhulun naqsu fiha lan aja tegese iki nyuda
ing dalem mengkono ngurangi ing dalem perkuli Gusti Allah. Dadi perkara ing dalem perdu iku mau aja dikurangi. Wala yurdi ahadan min khalqillah li ajlil kasbi. Lan ora entuk nglarani wong suci saking makhluke Gusti Allah krana arahe kerja. Lha napa ana wong nglarani wong liya krana arahe kerja niku niku wis metode umum niku. Dadi istilahnya napa niku persaingan yang tidak sehat. Mboten entuk dadi nglarani wong krana arahe kerja. Jadi misalnya supaya ni wong ora iso kerja iki. Terus umpamane wong saiki niku kadang-kadang niku padha-padha warungane sing siji soto pinggire padha-padha sotone umpamane. Mun niku mawon pun dadi geger. Ya ngoten. Lah sebabe napa? Sebabe kiyambake mboten wedi marang akhirat, sebab kiyambake mboten wedi dosa. Kateng mriki wala yurdi ahadan min khalqillah li ajlil kasbi. Ora kena nglarani marang wong liya makhluke Gusti Allah krana arahe kerja. Mbok kerjane kok malah aja dialang-alangi asalkan iku kerjaan apik. Ora kena apa meneh kok sing siji dodol siji soto pinggire soto umpamane. Ya krana wong dodol kan disak-saki. Ya umpamane niku ora itu nglarani tonggone nglarani wong krana arahe kerja. Mboten itu. Wala yaksuda bikasbil wa ayyak suda lan nejo sapa sira. Dadi nek wong kerja niku napa? Kon nejo wa ayyak suda bikasbihi lan nejo ing dalem kerjane mak wong iku mau istighfar linafsihi. Krana napa? Krana ngalap cukup kanggo awake dhewe wal iyal lan krana kanggo keluargane. Dadi kerja niku ge ngalap cukup. Gawe niate gawe nyukupi kebutuhan keluarga. Ora gawe apa-apa. Teng mriki wa ala teng mriki wala yaksudu bihi lan ora kena nejo lawan kerja mau al jam'a ing ngumpulke bondo mboten entuk. Dadi kerja niku ora entuk ngumpulke bondo aku sesuk duwe bondo sakmene sakmene mboten entuk. Wis pokoke niate cukup teng mriki al teng mriki li ajlil kasbi wa ayak sudah bikasbi istighfafan. Istighfafan niku ngalap cukup mboten. Istighfafan dadi ora ora walayak sudu bihi aljama ora kena nejo ngumpulke bondo ngumpulke kesugihan mboten itu. Dadi wah aku kerja ben sugih mboten itu. Niat ngoten iku mboten itu. Dadi kerja pripun nggih istighfar li nafsi wal iyal aku gen cukup uripku awakku keluargaku ngoten. Ora kena walayak sudu bihil jam'a wal kasrota. Ora kena kamu niat ngumpul ke bondo wa kasrota lan ngekeh-ngekeh ake bondo. Mboten entuk. Insyaallah nak make cukup istighfar. Jenengan kepengin rumah ya cukup, kepengin umroh ya cukup, kepengin apa sak butuhe cukup. Mboten enak to ning malah ora ora bingung malah. Nak kakean sampean malah bingung. Jadi jam pun ngumpul ke niat ngumpul ke bodo malah bingung mah urung itu akeh urung urung perahu walkas rotan dan nikah nikah ke bodo lah itu mulut yang berikut Allah ya jada nafsahu fil kasbi jidan Allah ya jada yang tu ngati hati nafsahu awak iro fil kasbi ing dalam oleh kerja jadi awak edwin itu kerja ini kon ngati hati temenan orang fil kasbi jidan. Jadi izin tambah jidan berarti kau ngati-hati temenan oleh kerja. Ngati-hati temenan pripun maksudnya apa eling ngati-hati temenan wayahe kerja ya kerja, wayahe sholat ya sholat, wayahe ibadah sing diwet wajib ke diri Allah, sing diperdok ke marang Gusti Allah ya ojo ditinggal. Napa malah kok ditinggal wong yo akhiru sayan min fardhi ngakhir ngakhir ke mawon mboten itu ngendi-ngendi niku mboten itu pampu wae mboten itu
wis pokoke nggih tetep leren sih ngoten. Leren. Wah, aku seneni juragane, nggih monggo sakarepe jenengan. Wala yaro rizqahu min kasbin wa yaro rizqon minallah wal kasbun sababa. Terus pripun ala yaro rizqahu aja ningali sapa sira rizqahu ing rizqi ira minal kasbi saking gaweane awake dhewe. Terus nek awake dhewe wis kerja tenangan kerjone krana Gusti Allah misale teng mriki ora niat ngekeh-ngekehke bondo, ora niat ngumpulke bondo, tur nggih temenan iku kanggo ngleh kerja wis ngati-ati tenan, sakwise iku Allah ya rizquhu, aja ningali sak temene leh kerja iku mau min kasbin. Wah, aku nak ora kerja iki ora entuk duit misale. Ora kena ngatos ngoten niku wae. Lah terus pripun? Wa yaro ar-rizqa minallah wal kasbu sababa. Dadi ditingali satune rezeki iku mau ke penghasilan iku mau saking Gusti Allah. Penghasilan iku mau saking Gusti Allah wal kasbu dene kok awake dhewe kerja iku sababan mung dadi sebab rezeki saking Gusti Allah. Jadi sebab rezeki Gusti Allah itu sebab awake dhewe kerja. Ngoten. Dadi ora kena muni jenengan kok aku nak ora kerja, ora itu duit. Kadang-kadang kan ngoten, ana sing dhewe kerja. Kadang-kadang yo guyonan kerja barang napa, ngoten. Ya sing jawab niku nggih gentenan, ora kerja yo ora itu duit, ngoten pisan. Mboten kenging ngoten. Dadi misale wong niku sing muni kerja barang napa ngene iki nggih ra entuk. Terus sing jawab ora kerja ora entuk duit ya ora entuk ngoten. Dadi nek misale takone nek kerja nggih wis monggo dongake mawon wis kono monggo kerjamu dadi sebab entuk rezeki saking Gusti Allah. Ngoten dadi niku nyadok rezeki nyenggek rezeki sebab awake dhewe kerja. Mbok napa kerjane mriku, mbok nyupir dongodong, mbok kerja bangunan, mbok napa. Niku namung sebab rezeki saking Gusti Allah. Tak jenengan kok muni teng mriki Allah ya rizqa min kasbin. Dadi ora kena jenengan kok ningali rezeki sekepen sebab oleh kerja mboten kena. Kerja niku mung dadi sebab. Lah terus pripun? Arizqa minallah wal kasbu sabab. Jadi rezeki niku saking Gusti Allah, dene kerja iku mung dadi sebabe tekone rezeki, sebabe tangkone rezeki niku sebab kerja. Ana sing sebab dodolan, ana sing sebab dadi supir, ana sing sebab dadi guru, ana sing sebab iku macul, ana sing sebab werna-werna niku dadi sebab niku. Jadi kerjaan sing iso nyebabi. Jadi ora kena nek misale ana wayahe Gusti Allah paring lek paring ya ora iso. Ya kudu nek misale ana kaya kiai misale ya nyok mulang, ana guru ya mulang, termasuk ana sing bagian werna-werna. Lah niku dadi sebab kabeh iku saking Gusti Allah. Mula teng mriki awake dhewe sing pertama, Allah yu'akhiru syai'an min faraidillah. Ora kena ngendi-ngendi perkara sing diwajibke Gusti Allah. Perkara sing diwajibke diutamake, ngoten. Walayatulun nasofiha lan ora kena ngurangi ing dalem perkara sing diwajibke marang Allah. Walayudhi ahadan min khalqillah li'ajli kasbin. Tidak boleh menyakiti orang lain karena arah kerja sebab krono memperkara kerja ngasih dadekke wong niku kok nglarani liyane kadang-kadang kurang ngrarakke liyane barang kok wong riyen niku nggih enten wis dulure dhewe kerja kerja niku dilalah di bakso biasane nggih payu akeh niku kok mboten payu suwengi ra payu. Awit iki 40 porsi, 70 porsi, kadang atusan porsi, delalah. Nek suwengi
melorot dari sisi dari sisi suwengi tahun tek romang kok tahun tek sapa yang ngerti jebule gini ku wau ke rotok diganggu karo wong yang ngerti niku kadang kehenten sing ngerti niku lah wong sing ngerti niku sing ngerti nintu aja sampe ganggu wong liya mbok krono mbok secara lahir mbok secara batin niku mboten dientuke nyebabi ora berkah. Nak sing jenenge perkara dicegah karo Gusti Allah berarti nak nglakoni nggih entuk dosa. Nak ninggalke entuk ganjaran. Ora kena awake dhewe ngening dhewe perkara, ora kena terus gawe lara marang wong liya krana arahe kerja mboten kena. Terus ayak sudah bikasbi istighfafan nak kerja niku awake dhewe wis ngalap cukup istighfafan. Ngalap cukup wis pokoknya cukup mboten mawon lah cukup napa nggih cukup sesuai dengan kebutuhan niku wis pokoknya cukup terus mboten istighfafan li nafsi wal iyali cukup cukup mboten mawon ora kena walayak sudu bihil jam'ah wal kasrata ora kena niat ngumpulke bondo ora kena niat ngekeh-ngekehke bondo sebab oleh kerja. Terus dipun hati-hati Allah ya hadabi nafsu fil kasbi jidan. Terus ora kena muni nak rezekiku ki sebab aku kerja ni ora kena. Ora rezekiku Allah ya ro rezekiku min kasbin. Aku nak ora kerja ora entuk rezeki. Mboten itu. Dadi pripun alhamdulillah sebab aku kerja Gusti Allah paring rezeki. Alhamdulillah aku dodolan Gusti Allah paring rezeki. Alhamdulillah aku nopo misale tekuku mbok nyupir bapa Gusti Allah paring rezeki aku lewat aku nyupir Gusti Allah paring rezeki aku lewat aku majul Gusti Allah paring rezeki aku lewat aku dadi ora kena langsung dipokok aku nak ora nyupir ora entuk duit aku nak ora majul ora entuk duit ora entuk rezeki aku nak ora dagang ora entuk mboten mboten kene niku namun dadi sebab dadi wayara rizqa minallah wal kasbu sababan. Jadi rizki niku saking Gusti Allah dene kerja niku namung dadi sebab nggih muga-muga kula panjenengan sedaya saged pangertosi dipun paringi sae dening Allah dipun arahake dasar pitutur saking Gusti Allah dipun paringi slamet dunya slamet ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Akhirul kalam minkum ihdinash shirotol mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.